Aku arep nyempoti Mbak Tatin. Mbok iya. Sing gayeng, Mbok iya sing gayeng. sing urung tau dionekke. Mbok iya. Aku arep ngetes kira-kira sing tak onekke iki sesuai apa ora. Apa? Gundul pacul. Ora ngono kae saka kene kowe muni gundul-gundul pacul wis mencep. Wis ngono. Arep nesu ya. Aku nek sing aku ki sing penting gayeng kok. Ha iya. Gundul-gundul pacul. Sepiro tintingane iki, Mas? Gundul pacul. Ah sing ngono kuwi barang. Ha iya. Men dibukani saron wae kok. Wah iya. Men sing nyaron ki bekerja. Mbok iya. Ayo Mas Juang, ora ngomple wae. Semeneng bakate. Ayo. Kepripun? Sik urip ores. Wis. Sepote apa? Gundul-gundul pacul. Aku ora gundul iki. Ora ta? Oh ya berarti ora sesuai ya, ora sesuai. Ya ora sesuai genah aku cantike kok ngene kok gundul-gundul macul lho. Lah gundul kok ora. Harus sida maju sandang gawe perkara. Ora ngono ora kok gawe perkara. Aku ki menyesuaikan kira-kira gundul apa ora ngono lho. Kula gundul napa mboten, Pak Bu? Ora tenan. Sing gundul napane? Apa nih? Bathuk ayo. Ya bathuk ki ya gundul Lah kan iya, rambute kaya. teneng kaya gendruwo teneng lho. Sing Aman. nek dalange gundul napa mboten? Mboten nek kula. Mboten. Sing gundul napa nih? Kok gundul kok manuke? Kok kowe ndek manuk gundul? Aduh trondol ning Anu, omah. Iki lucu dalu Mbak Tatin. Iki nek ora dalange iki jen. Injih sugeng dalu Mas Yusuf. Iya, Kepanggih malih kalian kula. Manjih. Jan iki kok ya ireng-ireng kabeh piyagane ireng. Ya nek pancen nyatane kasunyatane ireng berarti ya ireng tenan. Ora jarene sing ngendang mergo bar cukur, mosok bar cukur mah. Pandekmu ireng, Mas. Ayo sing bar cukur ki kono lah kuwi rak keton lho. ora. Kudune nek bar cukur ki malah telis-telis apik kok mah ireng. Menika derek Binga, derek Mangayu Bagyo wonten dusun desa Padukuan Mula. Mula. Nggih menika mau aku ya oleh catetan. Aku nek ra nggo catetan ki lali. Oh lah nggih. Ayo dicatet. Iso maca padake. Galake sapa sing muni galake mau, ha? Galak iki galak sayang kaya. Mulane aku mendel wae digalake ngono wae. Lah nek ora galak iki ya dutatin kok ora. Lah, rak. Menika Pak Supardi ketua panitia nggih Nggih. kalian Pak Tukimin. Oh nggih. Nggih kalih Pak Dukuh wau sing foto-foto karo aku ning ora nyawer. Ayo bebas kaya. Pak Wasiran menika matur sembah nuwun. Nggih. Sampun nimbali kula kalian panjenengan wonten mriki. Nggih, Mugi sarombongan. sedaya masyarakat wonten mriki tansah ayem-ayem tentrem, Amin. sehat selalu. Amin. Murah rezekinipun. Amin. Nggih sesuk wayangan malih nanggap Yusuf malih nggih. Nggih, bintang tamune Mbak Tatin. Bintang tamune sapa? Ayo jenengan. Aku. Sesuk meneh ora dhewe, Pak. Jalukke sponsor. Ora wae dhewe yo gambleh terus ngene iki kok Ya pisan-pisan ngono kuwi kaya. mumpluk. Menika nggih wau sampun wonten apa jenenge pamundutan lagu. Nggih. Saking Bapak Sutio menika Nggih. kalian Mbak Linda DPRD Kabupaten PKB nika partenipun kalian Pak Sutio
DPRD, DIY, PKB juga. Oh, nggih, alhamdulillah. Menika nyuwun gending gubuk asmara. Nggih. Gending menika kula aturaken dumateng sedaya warga ing kalurahan mula. Nggih, matur nuwun. Kanthi pangajap mugi saged dados jampi sayah sawetawis matur nuwun. Nggih sampun nyawer tenggen kula Nggih. masuk kas tenggen kula Oh, nggih. monggo apa wis, monggo. Mau sing nanggone jenengan ya masuk kas ta? Mangke. Lah iya padha ngono aku ya masuk kas. Hmm. Kasihan deh lo. Ayo nek aku ki nderek bingah nek ngono ki ora parke dihaki ngono lho tadi. Oh iya, nek biasane nek dalang liyane iki nek nyanyi dikeki nek iki ora. Ya nek ana ya tak nehi ya. Ah ora biasane tok endet dhewe ya. Kalih menika malih saking Pak Sumardi Semarang, Kenteng Pacarjo menika Nggih. wis sah. Wis kono angger dhewe kuwi sak borongke kabeh. Oh, iki Pak aku kesel lho, Mak. Cesuk tambahi ya. Lah ora tenan. Menika minangkani pamundutan apa ajeng pripun Nggih, rumiyin? iki pinangkane sing slow-slow nyantai-nyantai sik ana sesideman to niku wau. Kesel nek dhewe iki omong terus. Gek sing dijak omong dalange ya. Petruk. Aku ra muni petok, aku ra wani nek muni karo dalang petok ki jan aku ra wani. Lah, ning aku- Soale nek nek ke dalang petok ki kan ya dosa to wong cilik kae ya dalang kok donekke petok ra ya ora. Jali bolan ana balen ana ping 50 nek. Malah petruk ora. Heeh, enten sesideman karyanipun Ki Haji Sukron Suwanda. Nggih. Heeh, bapane dandang gula. Oh iya. Oke, siap. Kok Hmm. demen? Ngenten. Kok demen nang wae iki do ngematke aku kabeh ya. Ayo objek besar. Heh? Piye ra objek tok wae ra apa-apa ra sanggo besar. Lah ya kan ya mesti sing paling ketok kan sing gedhe dhewe to. Iki ki aku ora gedhe ya. Ora to. Wis tak cilik. Iya. Wiwit maneh anderek sang pakek dehem diwangi dehem iki Maria bagus kang olah bu daya Nano. sowan menyang kutha gedhe Bendara. bendera terus yung-yung Slendang pink. hei Eh, dendang kuning kok pink aku senenge sing pink kok. pink ki ndek sapa Ayo selendang wis pokoke sembarang selendange sapa-sapa. ayo kulina weruh pink ndek sapa ayo Iki iya. weh kok tak tunjuk kuwi Lah iya. Ih. nah kok sing tak tunjuk kok ya pas konoan wong ya ngisor ya kena nggon sikil ya kena Iya. nah ngono kuwi kok Kene iki ya iki rak ya pink iki yo. Ah. Kuwi kok ya sakmono to Mary ya, ora Mary. lho cangike cilik kok ya kuwi ne sakmu iki sing gawe sapa Ayo mbok kok ya. ketoke sing ngedram sing gawe Ayo kuwi pas natah bojone teko. Kowe iki natah apa to, Mas? Dadak takon. cah cilik ra entuk bayangke konoan lho ya Ora. Ngomong anake kaya ngene ngarepe kok. Ter ya ora apa-apa ding wong ming wayang lho ya Heeh. nek wayang aja pokoknya aja imajinasine Wah. aja tekan ngendi-ngendi Lah nek sing nafsu aneh sing ndek nafsu aneh iki semplok kuwi ya nafsu kok karo gamelan kuwi. sapa Semplok kuwi bonang dibolong. kok iso Lah ya wis sembuh. Lah nek ora diyang ki ya ora masalah nek ya aja mbolongi gamelan ngono.
Oh, lah kan nang bonang kok ya, dadi kok ya. Iya. Selendang kuning. Selendang kuning kang saking ngapa Pak Ibong? Lu soal tulas. Wis diam di situ ya. Oke. Suara kurang permana ning wasis ngungro ngungru. nek ora harus tak kempit mawon dalange. Ora apa-apa, aku Nek tak siliki ra tok dikempit. Lah, Entuke digendong. oh iya. Ngarep pamburi. Lah pilih ngendi? Ngarep pamburi, tak Ayo. gendong nih. Ngendi sing ora kresel? Apa? Ora. Ayo ngendi sing kirane kuat? Lah nek aku ya kuat ngarep oke, belakang oke. Oh iya. Mau yang mana? Ngarep buri, aku ngarep buri eco wae. Kok kono do kepengin digendong tapi kok muni ngarep. Nek gendong sakmene ya ora kuat aku. Kok njuk kepengin gendong kabeh. Digendong kaya nek numpak dadak merak lho dudu nang dhuwur. Piye? Numpak apa? Ning nggon dadak merak ning dhuwur ndas. Ndase sapa? Ayo kae biasane reoke ning nggon dhuwur sirah reoke iku to dadi tuk dilingguhi ngono gak njogat wae to ya kuat bar. Lah nek iso sampean gendong aku ngono kuwi. Jak aku kan munji ngono. Lah iya. Aku tene sirahku ana. Waduh. Wong ketok era nggawa lato-lato kok ana lato-lato ngono ya. Tekan endi Mas? Kemarin kelangan ngeng. Wah sakit le. Ngungkrum marang bendera Tiah Sulistya Bijer ngincangake alis. Ngopo to kok cengengesan wae iki? Ya wong seneng atine dipenging. Woi, Mbak, bayangke tak gendong tenan po. Ora kok le di luar nalar kepiye ling kira tadi. Kok nek kelakon tak gendong kowe jan iso katut aku ya. Ora. Megawe kalah. Oh, gaku. Kenapa? Lah iki nek Mega gendong kowe ya ora kuat ta ya. Ora. Wong Njekel. cilike kok ngono, nek aku ya cek terus. Piye meni piye? Jeklok. Hah? Jeklok. Jekluk iki piye? Ayo jeklok ki. Ngono ae lho. Sing jekluk ndek sapa? Boyok. Oh boyok. Aku nek ngene iki bayangane du boyok Sakit le ngeres nek aku ngono ki wong resik. Masa boyok ngene? Ngene. Ayo ngono kuwi to kan nek gendong buru kan ngene ya. Urung tekan dalan ki aduh boyoken ngono ae. Oh ngono. Beto nek sampean nek sampean nggon boyok nggon cara dadak merak kuwi mau etel wae. Etel lah aku gede kowe cilik ngono. Praktek ngono. Aja nang kene nek praktek ya. Alah. Kasih ngedrama ya kepengen mesti ya. Nek kae ra kuat tau gede banget. Kae karo marching band nyokot drum ku terus dung dung dung. Kuwi nek nesu dicokot apa drame? Nyokot drum barang. Nyokoti stick nanti gripis. Ayo dientekke. Oke. Terus
tresno sesideman. Ya. Luwih becik patenan indah pisan Weh, ini ngapa guyu terus ki? Wis sing ngendang. Ngapa? Mikir iki drunak. Lah apa? Melihat wah. Kesampar. Oh, kesampar. Nggih, alon-alon nggih Pak, ampun nganu mic nggih, Mak. Nggih. Dengan kagungan piyambak ampun Gusti mikir kancane. Kagungan piyambak rak ramuni ya. Lah ora dicolokke ya. Nek iki nek lek nyolokke nang endi? Nang endi lek nyolokke? Kaya ning nggon cek audio kaya. Nggone Pak Peladen iki. Heeh. Duwe mic. Duwe lah nang omah kan sok karaokean. Oh, rak ngono. Oh. Nek dicolokke ceklok ngono langsung muni. Muni piye? Yung ngono. Ya sak uni-unine. Tak kira muni yung. Oh kuwi nek wong. Lanjut nggih. Apa ya? Liwat kincanging alismu kawasan landang atiku nadian wasling serius waktu aku isi mampu Nadyanto sepuh ning suarane jos. Jos. Wirok suarane. Wirok suara. Wira suara kok wirok. Ya semono kuwi ora wirok. Apa? Ya ukur piti. Ya ora wis tuwa kok ya ora ya. Wirok iki gedhe, lemu. Lah iki oh ya iki cilik-cilik ding ya nggih. Piti kuwi mah. Ya. Iki dhewe ora ana lawane kudu luwih agresif. Mergane Aku tergantung lawane, nek lawane meneng wae aku ya meneng wae kok. ayo Nek lawane agresif aku ya agresif. Piye? ngono ki jare tergantung kedudukane. Lah, Ayo tergantung mapane to ya. mapan ngendi? Wis Cah nang endi? cilik kok omong mapan barang. Ayo wong ki ya wis kono lah. Nek doyak rawani deh. Wegah. Urung paham. Ora le rawani wegah. Aku dadi dalang wingit. Apa? Dalang apa? Wingit.
Oh wingit ya. Meneng-meneng gembol watu mergo krasa ngising. Saru wis saru. Ora saru aku iku wong kebelet kok ya. Yo. Ya diampet nek dalang ki ra entuk ngono kuwi ra entuk pipis ra entuk apa meneh kuwi mau. Ya kono. Urip ana kudu gedhe. Seragen kuwi Mas. Sampeyan dhewe ora ana partnere iki tempone semene iki sing pas. Ya iya, aku memang suka yang alun-alun. Nah, dadi ngono keri kloter kedua iki agi banterke ya wajar to bar musik ngono kan. Ya. Paham, Pak? Paham. Weh, aku ki ngene-ngene cah ndangdut ae. Oh, berarti nek joget apik ya? Joget. Kepiye? Nek joget apik? Ora. Lah? Lo tau joget karo sampean to ece aku. Salah ya. Putus asa aku. Jane nek gelem joget apik lho ya. Yo mergo wegah. Ya. Kok saiki ana apa iki? Hah? Sawer. Apa, Pak? Minta apa? Foto doang? Iya. Hah? Oh, foto. Ya nanti dong, ah. Oh, iki sawerane ditampa wae fotone ora gelem. Iki dienggo sapa? Ayo, yo wis mangpek wae. Ya aku urun kase nggonamu ya nya tak kei. Lumayan kena nggo pipis wong sakmene. Ming trimo nggih. Matur nuwun Mbak Tati. Nggih, nek nang nggon pom bensin kan bayar sakmene cukup. Aku sok ora bayar kok. Lah engko nek turah kudu entek lho kuwi engko. Kira-kira sapa sing wis entek pipisnya dipeksa kudu entek lho. Rumah saku nek pipis kok ora mareki ya. Lah apa? Ayo tak ngene tuku mie ayam wae engko. Ya nek cukup ra apa-apa. Cukup. Lanjut ya. Iya. Mas Moko. Mas Moko. Wah, delok unyil kowe. Hah? Kok nintingi malah delok unyil. Urip ana kutha iki
deman wis lunas deal. Ya. Pokok siji dituruti nggih. Pokok siji apa arep sak pemundutan minangkani lewung sesideman wae. Ya kan iso wae to medley kae. Oh iya. Bar iki langsung kan ya iso. Dalam satu waktu lho, ora dalam satu urutan ngono ki ora. Sak wektu ya ora iso. Sak wektu ya moek ngono. Nggih, pun dipinangkani, pun disendikani mugi katampi. Nggih, Sarana karena ning panglipun. Penggalih Nggih. nggih Pak. Sapa mau saka Semarang? Wis sembuh pokoke wis sing ngrasake. Pak Sumardi. Pak Sumardi. nggih. Ya. Pun dipinangkani. Nggih. Sing kuwi mau? Saya Pak Sutio nggih tesih Heeh. Gubuk Asmara. Gubuk Asmara. Nggih. Iya, arep dipinangkani sisan napa ben dikancani karo teman-teman Waranggana. Mas, iki kene hurung. Iki kene. Nggih, Aku ya hurung Pak, pait wae pait. Oh, lah wong ayu-ayu kok ngombene pahit. Ya kan aku wis manis, dadine ya ben balance ngono lho. Iya. Antara minuman dan guenya. Paham Ya, kan? Iki aku yo meng sangu wedang pahitan. Lah, kamu manis juga. Ora, aku noleh nengen wis dadi legi. Tak kira jane nggonamu legi noleh aku dadi pahit ngono. Ora. Sikep. Ora, sikep yo manut. Oh iya. Cah cilik iki ya manut, nek ora manut Manut. jenenge wani wangkal. Heeh. Apa? Usul. Ana Mbak Mega men dikancani minangkani Gubuk Asmara. Boyo, sepoti Mas. Oke. Wilujeng dalu Mbak Tati, nugi wilujeng dalu Mas Da. Wilujeng dalu Dik Dewi Megal-megol. Megol piye to? Ayo jeneng murak ya kuwi. Oke, sugeng dalu ugi Mas Da ki Yusuf Nyosor. Nah iki pas iki. Nek dadek siji kaya mentok. Nek sing siji megal-megol, sing siji nyosor dadi antara kalian berdua adalah mentok. Anjur mentrok. Wis yo sosor-sosoran. Aku karo Mas Da mentok jenengan napane? Aku gundul mawon. Ora sida wis gundul pacul gundulmu kowe. Awon dhisik tak sepoti mentrok-mentrok ya ora gelem. Ya kan aku ya ora ya sing pas kaya Mbak Mega iki mau kan ya pas. Dadi wong cantik medun ki ya gaya ngono lho. Nek gundul pacul nek nyekeli gundul ngene. Ora apa-apa, toko ngene iki. Jenengan iki kok sok sembrono. Nek kalih tiyang Waranggana Pesinden niku kudune iki kedah alus. Kandhanono kuwi. Aku kono ora alus karo aku kok. Nek aku ya tergantung mau rong sida wis digundul-gundulke. Waranggana iki berjasan. Oh. Nah, rungokke kupinge kuwi. Nggih, Bu, nggih, Bu. Terus Waranggana iki berjasa. Oh, betul. Riyen zaman Sunan Kalijaga. Oh. Nika. Piye jaman Damal Masjid Agung Demak nika lak ngagem kayu jati. Wah, iki pengajian iki kok sik. Lha piye to dikandani kok ngono kuwi? Ora kepiye. Kayu jati entah. Heeh. Lah saking gedene kayu jati wau lak nek digotong menungso ki ora kuat. Ora ngoten kuat. lho. Njur dikelekke entah. Di sindeni ilir-ilir di berjasa. Sindeni iso ngalekke kayu, aja meneh kayu. Dalang karo wiyaga iso keli. Oh, kowe nek ora tak jawab ora tekan kene ya. Gila. Iki cilik-cilik ya nganu ya. Sopo sing marahi? Wah, iki omongane pedes kok wis Nek mau ngarep-ngarep ki ketuke apik iki kok mburi-mburine kok iso ngelekke wiyaga karo dalang iki. Lho lalak ya tenan to, Mbak. Contone piye? Lah ya nek kecantol dadi bojone ngono lho Mbak maksude iso. Ah nek ngono berarti ya iso ngelekke anu
anu barang. Apa urung sida kok wis guyu? Ya pekarangan, ya sawah. Lah yang gue ragat kaya. Lah nggih ta ya. Anak serius. Mulane ora main-main karo sinden tak andani kowe. Ora main-main ya gur nang panggung tok. Jembengkan kuping Anda. Gatekno gobokmu. Kaya bola dewa. Kaya bola dewa. Lek nomor 4mu gatekno gobokmu. Ayo ngono kuwi aku ya tiru-tiru bola dewa. Wis kono. Nyelat nyeni. Menika Mbak Mega sampun majeng menika. Kan napa Mas Da? Ayo karepmu. Piye to iki yo tak bali wae nek ana wis dibayar e. Aku wis enak karo aku. Mutungan. Oh dikandani lho, iki kandani apik-apik ya Mbak Mega. Aja kok nyemaleke sinden. Nek dalang ora disindeni piye Jal? Ora masalah. Lah, Ora masalah. kowe arep dadi dalang cangkeman sing neng nong. Yo Mas, jeleng ngono. Dalang iki sing ngiringi wiyaga, gamelan ora nggo sinden. Lah kepepete ora ana sinden kok dalange iso ming sing dionekke sampak rambutoke sinden. Saiki pertunjukan saiki nek ora ana sinden penontonnya ora bakal sakmene iki tak kandhani. Ayo tergantung le nanggap kowe. Loh, Ya ya ora semene lah. iki nganu lek arep nganti Mbak wayangan ngono ora mungkin delok dalang ora mungkin delok sindene. Heeh. Sindene sapa kaya bengi iki? Sapa bintang tamune Tatin? Lah ndelok aku. Lah iya. Ngono lho. Ya wis aku ngalah. Ya kan penonton ki werna-werna sing dene arep delok dalange, sing dene arep delok wiyagane, sing dene arep delok sindene, sing dene arep tuku bakso ya ono. Lah kan werna-werna. Dadine ini adalah satu kesatuan. Dadi aja dipecah-pecah ngono kuwi lho. Dong ora? Kamu dong. Wah, mbok ono kuwi lho. Wah, titenono kowe. Ngapa? Ora ngopo-ngopo aku ya takon niteni kok. Lah iya tak titeni. Titenono kowe. Lah iya, wong ki jare kon titen tengen. Ngono kae. Ayo Mbak Mega nembang. Nggih, nembang napa wau? Mbak? Gubuk asmara. Oh. Di bawani pocong. Engko gek tresno tulus. Kok ngenyek to jenengan iki? Lah ngono tenan tibane kok. Lah ya ngono tenan yo nek ora nrimani wing usah dikempit kowe. Manut nek aku. Engko sing pas tresno tulus arep aku apa jenengan? Jenengan sing sesuai. Oh ya. Kok nek aku bahaya. Ya kan iso wae kok di Apa? ganti Tresno Yusuf Lho, lho, ya lho. iso. Lho, lho, Sing gak penting bahaya. iki suku katane padha. Ngono lho. Ora mung tulus tok. Ya kudu nglegenos kok. Lah ya tulus karo Yusuf kan padha. Lah, karo S Ukune ngono lho. Lah nek UF kan ya engko nglegenus. Ora nglegenus. Ya kan sepenting UU kabeh. Tulus karo Yusuf. Kan meh-meh padha. Kae luwih atos kan. Oh sambane ya. Ya bawani. Yo. Nyingkar nyingkur. Kuwi wiyaga semene iki suarane atos kabeh. Iya. Dorong tau ngrasake larane dipisui wong bisu kok. Banjur kaya ngono kuwi. Durung tau dirasake dipendeliki wong ora roh ae. Kowe luwih atos kowe. Ya dadi dalang ki kudu ngono kuwi. Jenenge ngesui wiyaga iki ya ana sing watake ngene iki, ana sing watake alus, ana sing watake kasar ya kudu sabar. Ngono lho, Mas. Nek kula- Sinden ki ya ngapa? Nek kula iki ati segara. Ati segara. Asin berarti atimu. Asen ngono. Ya ora apa. Penting jembar Jembar apane? segara. Mah guyang-guyu dhewe ta. Iki sajake obate rong dombe apa? Wis. Oh wis. Ayo justru nek overdosis iki ngene iki. Mumbres kuwi mau. Ah. Ya ngumpluk. Wiwitane
oper iki sing gedhe sing gedhe. Lingsem yen ke mutan Lampahan. opera Yo ora sah kaya. Sing nglakoni kon kon. ya kok aku ora meneng Ah. lelampahan kang Yo tresno bulus. Heh? Kok bules? Bulus piye to? Lah nek nek lenang ya Pak Tulus, nek wedok ya bulus. Jek aku mbok anggap bulus mah. Hah? Jare gundul kuwi mau. Sik gundul iki ra ndekmu. Ngono aku ra ya. Oh, nganti kaya reti-reti ya. Lah iki nek iki pas iki gundul. Bathuke Gundul piye? Oh iya. Ya kaya lapangan nek kuwi. Ora apa-apa kena nggo mendarat. mendarat sapa? Pesawat. Mendarat ki ya ora ning Bathuk kok. Jare mok jembar. Mendarat laler ya iso lho. Dadi mencok nang Bathuk. Wah kae laler ki wong sing paling neracak. Lah piye? Kok iso? Amit turut sirahe Pak Presiden barang teranyaan kok. Jenenge wae kewan. Sopo Iya. iki? Wis jenengan kok ya. Aku. Heeh. Tresno sapa ya? Ah. Sules. Kau. Kae mbiyen cintane tak tolak. Apa nggih, Pak? Jenengan iki ya ngrumangsani ngoten lho, Pak. Keleku. Iki sakmene iki sing tak tolak oke. Wis ngrumangsani dhewe-dhewe ben. Lah wingi anu kuwi wis curhat karo aku. Lah aku ki apa to? Bondo ora. Rupa ya ora. Sapa kuwi? Ya kuwi. Nggih nang ngono kok arek. Aneng kok sampean ya gelem-gelem wae dituduh ngoten niku. Lah sing penting duit. Walah, Jen. Iya. Tresno tulus nadyan ing gubuk asmara. Ana bocah dodolanan ning mburi ya. Apa sih? Nang cah cilik-cilik lho ning kene. Sogokno le. Aja le. Ora sida tak jak mabar Kuwi lho ana buah salak nang kono lho. Sogokan. Ora ana kok. Nek ora ya kuwi ana dolanan lato-lato. Ayo Mbak Mega, memang bayangke engko. Hah? Mikir loading lho. Kok guyang-guyu iki kok bayangke gek? Ya sumeh lho, Mbak. Kok tak kira nek bayangke sing cah cilik arep disogok kuwi mah. Monggo Mbak Mega. Ayo. Yen liwat aku kelingan tutup kae biyen tak golek ning jagat aku pisan karena ada
Joget no ga Mega. Ripan? Joget no. Iya, warai Mbak. Hah? Warai. Wiki sen tak nenek wayangan. Lah, teng apa? Anak ora wayangan ku nang omah jogetan kaya wong gendeng ae. Ngerti po? Wah, Ngono wis. Biasa joget berdua. ora ngono. Lah? Aku esuk-esuk tangi turu wis tulit. Oh iki. Terus piye? Video call lah wis kok Terus? bocahe HP sendekke ngene iki ning nggon meja gandok kae. Kuwi nggodhok wedang arek adus karo jogetan. Alah, ternyata ada visinan to iki. Kalian ada apa? Ya iki ya wajar to ya sing jeneng wong kangen. Wajar po, ya ora nek joget-joget barang kok dituduhke iki ketake ora wajar deh. Ha iki wong kegiatan sehari-hari ngono lho. Ora iki pacarmu. Kudu karepmu sing Piye ta ki? Ayo ngaku ra. Ayo, pacarmu apa udu? Heeh. Wah. Mbok ngono. Ayo catetan. Ngapa? Piye? Posike aku ora arek kesusu catetan kok. Ayo. Kowe pacare Mas Yusuf ta? Mbok kae. Oh. Kancane kang sakar-karo. Ya wis nek umpamane do pacaran ki boleh, tapi yang terpenting adalah sinau dulu, belajar dulu ya. Iki nggo semangat belajar enggak apa-apa. Aku mbiyen yo pacaran ngono kuwi ning aku kelas 3 SMA, le pacaran nek SMP rong kenal. Ayo nut laku ning jaman Kelas kok yo. kelas 3 SMA lak lagi pacaran, si SMP niku lak PDKT ngoten to. Lah kowe kelas 3 Ping ngapa? bola-bali. Hah? Hah? Maksud lo? Ping bola-bali PDKT ngoten lho Mas. Ora ya. Aku enggak gampang jatuh cinta. Wah. Masa? Satu kali seumur hidup. Wah. Apa Mas Lilis? Sanes kula lho Mbak. Ngono, parane. Oke lanjut ki Mah do curhat.